kon tengarane ajurit gong makur bungsu katakatyo putu Anoman Roman lo wonten tinimbalane kang dawuh Bapak tak awe cerak sonara ketake ana wigati kang bakal andharake marang kowe kabeh Moro gage kerekno wiwit weri ketek munyuk kenyung saka sing gedhe nganti sing cilik padha yasa tambak yasa tambak kang tumuju ning praja ngalengka diraja kanggo liwat pukulan Rama Wijayan para rewondang kene bakal ngluruk ana ing ngalengka diraja lho niki terwaca napa kang dados dawuh paduka paman kula namung mangistraken dawuh moro gage tindakno saiki Anoman Sang Rama Ndayapati wirakataksini iyo prenyuh rasaku nyawang wadya bala pripada nyengkuyung kang dadi kersane Sinun Prabu bakal tak katonke dharma bektiku marang Sinun Prabu Rama Wijaya bakal tak bedol separo Gunung Maindro kanggo meherahino semubang iwang aruna kati netrani nganggo rapo wong sabdaning kukilor ning kanigara saketer kinitunganing kung leruwu sing pinipanca
Ojo blore ojo diangelan. Kosomen. Wah, siloko iki. Iki entah mbak dadi tartamtu Prabu Rama Wijaya kasil tumuju ning Alengka. Tak rusake tambak iki. Ayo. Golek engkon sing rada penak, Reng. Lah iya. Kowe arep mancing. Aku arep mancing. Ha iki jane suasane wong pinggiring segara ya panas, aku tak ngiyup ngene depi-dep leren to. Lah kok malah ngiyup iki ngopo?
Lah wong ya panas lho. Lagi jan iki kepiye to iki do mudeng wong tuwek-tuwek ora cetha kabeh. Lah nyapa? Awake dhewe nang kene kon ngewangi-wangi nambak segoro iki mendang rampung kok malah mancing piknik iki karepe kepiye? Lho jenenge iki loro-loro gawe. Yo ngawasi sing nambak segoro, yo karo mancing. Lah aku nek kethek-kethek kae do luwe. Ora iso dienggo lawuh. Lho kethek pakanane iki gedhang karo buah karo kacang to kae. Ayo kader, kethek gareng. Nek kae lho, engko golek warung to kaya kae. Aku nek iwake bar dipancing, dibakar timbange kepanasan kan ngeyop goblokmu iki lho. Kan kowe iki ora mu, ora dadi kene iki tanggung jawab. Ngewangi-wangi kok malah kabeh iki ya tanggung jawab. Aku ya tanggung jawab ngewangi-wangi karo nyambi golek lawuh. Are lawung ge. Sik. Apa? Iki ki ndek wingi ki le noto ki wis rada teko kono ki malah morak-marik neh ki. Lho. Iya iki. Iki mau kok iso watune do pindah dhewe-dhewe ta? Kene umpamane ming kena ngombake samudra ki ora nganti ngene iki. Iki mesti ana sing nyalai. Lah ning iya iki. Ha ning tontonan lho ombake wis gedene ya kaya ngono kok. Lah sak gedhe-gedhe kaya ngene iso ngurak-arik kaya ngene iso teko kono barang ini ora diuncal keradaan iki sengara to. Lah iki njuk kepiye? Apa anu? Piye? Carane piye? Ya sak iki ditata dhisik. Ditata. Ayo ditata. Wala wis tekle kon ngucungi kayu watu. Aduh, ala wong enteng ngene wae lho. Rekamu. Oh abot. Uy gong. Ah, lha kok malah kaya penyu ngene. Tidak sing. Oh alah, iki mau kok ya awake dhewe iso kelenan to. Saiki ngene. Iki mbok menawa ana sing nyengaja ngrusak ben sinuwun. Wah, Rama Wijaya iki ora iso teko ngalengka. Petruk, rusane to. Iki keporo iki payungmu dienggupne kae. Oh iya, kanggo payung ra. Terus ala jendele. Nang sing neng kono. Engko sapa sing mlebu neng kene ngrusak iki? Ya kuwi wonge cekel. Oh, ngono ya? Yo. Ayo coba kon dhelek ngendi? Aku tak dhelek ngene. Aku ngendi? Waduh, ciloko iki. Oh. Oh. Aku tetak rusak iki, kudu tak rusak. Oh. Apa kowe? Ayo. Duduk. Jebul iki. Aku bolomu. Bola sapa? Kudune padha-padha leke. Cekok rame kapiarasi. Kudune ya ewange, Pak. Wong upati pandelikan. Lagi seneng wong jereh lawan sumene weculaipun. Reng diawasi lho Reng. Ya mertandani wanci injing. Jenengamu sapa Mas?
Yo. Jenengmu sapa? Iki kudune padha-padha kethek ra yo ngewangi. Wong malah ngrusaki karepmu kepiye? Tak ewangi nata. Wah nata kepiye rumo ra marek yo jejeg iki jeneng kok. Iki mau morak-marek tak tata meneh. Nata kok nganti. Sing nata ki aku karo Petruk karo Karel. Ngapusi. Ngapusi piye? Ngapusi piye? Truk aja banter-banter truk lara truk. Ah kesempatane mu nek ngene iki yo. Iki aku mau tak tata. Nek ditata kira ya mesti temoto kae iki murak marek lho. Murak marek kaya ngene iki iso muni nata. Nalarmu lho nalar piye? Kowe kepengin untumu tak gancok. Rumangsane kok kowe kaya ben ketok endah yang disawangi tak tata. Endah sapa? Endah Laras ki penyanyi. Oh duwe Laras. Yang disawangi lho ben wapi. Oh, ben apik. Ben apik. Ora kowe iki jane ora marek ya niki apik ya apik saka ngendi. Ki ora marek to? Ora marek ya niku rumah sampe kuwi. Rumah sampe iki kepiye? Aku ora krungu apa piye, heh? Ora krungu apa piye yen kowe iki arep pengin dhewe sedya lho. Aku nang kono lho. Heh? Aku wis cubriya, Gong. Ketek kok awake abang cangkeme ijo. Ketek nang nganggo rompi barang bagus iki arep kepiye kowe? Cengake wakku. Kaya ju, heh? Cengake wakku. Pakmu ki sapa? Umpane kowe nyoto ketek tenan. Heh. Ngadeg. Ngadeg. Apa ning ketek kok? Ngadeg. Kowe ketek buntutmu loro ki. Ketek kok buntute loro iki? Ajaran kok kepiye? Ah, malah telu siji cendhak. Kowe ora. Baru operasi, tak tambah siji. Saiki kowe nek paling nyoto-nyoto kowe iki ya balane ketek tenan. Wis solah. Solah ketek. Jenenge sapa ketek sapa? Ketek sapa jenengmu? Eh? Sapa jenengmu? Langsung lak. Lagi le. Arep he he he. Kowe ora nyandak kepro ndasmu lho. Hayo ngaku. Duduk, duduk. Kowe ketek jenengmu sapa? Kapiye kok gudel? Ye. Ya iki ponakku le. Kowe aja cengengan kowe. Heeh. Kowe wis genah ketek. Nek ketek 100% ketek. Iya, aku iso percaya ning kudu ana buktine. Ndak bukti apa? Fakta harus membuktikan. Hmm. Apa ning ketek kok cangkeme lumuten ngono kuwi? Ketek abang kok cangkeme ijo. Lho, ora apa-apa variasi. Variasi kok ora sip. Njaluk bukti apa? Buktine kowe sulah ketek, sulah ketek. Kowe ketek tenan wudu. Ketek tenan. Coba mbegakah? Buntute cawang iki. Gak usah cawang. Lah iki ijo karo abang. Ayo sulah ketek. Pulang ketek. Oh, keteke blet ngising. Lah kok kaya ngono ki? Lah piye kethek iki? Wong sing tenan kok jung cengisan. Arep nanti arep nanti. Jagat dewa bathong ngerti kowe. Contonono, kowe ora usah bengok-bengok dicontoni sulah kethek. Kowe iki lho contonono. Heeh, piye ho? Lagi kene ning kethek kok pincang. Oh, ngono kuwi. Ngene iki kethek. Paling ora ngono kuwi. Urung mari to? Apa nih? Kok mlakumu rada kakeh-kakeh rung mari? Ora apa-apa. Ngono kethek. Ora apa-apa iki panjen kethek kedun ngene iki. Heh, kethek iki iso. Sing tenan, iso glundung-glundung. Ah, glundung. Ki singkir kesek iki. Ora usah disingkir. Ora perlu nek perlu tanggo ngeprok kowe. Mas, iki ora arep renang. Pemanasan. Pemanasan. Oh, pemanasan. Isap ora. Isap ora. Boyok. Boyok. Ketek kok sambat boyok iki. Siji, siji wis genah aku cubro nek iki genah ora iso nglunduk iki. Yo briani iki. Nah, saya nek sing luwih gampang. Ora ngerti iki. Ken mau wis kademen, lungo. Sa ora-orane kethek saben kethek iki anggrek duweni mungsuh utawa rumangsa dirine kuwi
Nesu. Nesu. Mere. Saya mere yo. Yo, bisa. Wah. Iki kethek apa meneh? Den kula nyuwun tulung, Den. Kosek. Kabeh para rewanda iki padha nambak nang gene kowe malah bengok-bengok iki jan-jane ora apa. Karek kon Petruk. Ketiwasan. Ketiwasan. Iki wau adik kula Bagong digawa mlebu teng segara mriku. Sing gawa sapa? Mboten ngerti. Mboten ngerti wong kaya boyo cah kaya boyo. Aja wae sumlangatimu, bakal tunggane. Nggih. Waduh. Sang Prabu Sasra bawing maespati aran pati suwanda lelabuhan nipun ikyono banoro nanging bisisik adil minok wani ganggu kalanggut mongso soko em Mangardiya abdining pukulun Rama Wijaya kapi mimino kang dadaranku bali jeneng sira sapa aku Bajul Sengara Bajul Sengara cetha kowe iki dom sumurping banyu kowe prajurit telik sanding ngalengka diraja. Iyo, opora paning rusak sajroning tambak. Pancen tak dadaki. Tangeh lamun, kowe lan para wanara uga sesembahanmu ora bakal tumekaning negara Alengka. Weh, ladalah soko sapa wae kang wani ganggu kawilujengane pukulan Rama Wijaya. Rawe-rawe rantas, malang-malang butuh. Njuk ketok kendangi tak. Wah, ketok tunggu.